Pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane mung adu otot, tak ladeni adu otot. Adu kekuatan, tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh. Modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wangsulan. Aja meneng wae. Mangsulan ngeten iki Bagong. Metu njaba, ngoten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendera tak tokke njaba. Mengke ndak perkarane berat. Ngoten. Rasa to omongi. Ngoten mawon. Kula mben ngendika pripun-pripun? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Plek mriku namung batur. Ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan. Nek boten kula sing nandhingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kajengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih? Mboten. Koko Prabu. Ndadosaken kagiat raos sing manah. Dereng ngantos purnanggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene swanipun Panakawan. Sareng kula tilingaken Radi Pangling krana busananipun sami murwat. Menika mboten pangling rak Bagong, jagat Dewa Batur ya jagat Pangestungkara. Lah kok ora kaya sabene Bagong? Genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen. Mongko komplit kaya mengkono. Inggih Yayi, menika ingkang abdipun Panakawan Bagong. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Nonamit pasang Kalimantabe. Tinebena ngiladune dumawahing tawang towang sinuwun. Nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten. Awit taun niki kula nembe ngerol. Pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten, mongko kula seneng nek kula dal kenjing. Mengkono Bagong. Mekaten inggih. Kok malang kerik lali e. Nggih. Kowe nganggo busana kejawen komplit. Syukur-syukur Bagong yen to isa yasa nyilih. Oh nyewa. Nggih lah niki ra ketara to. Ikete sesake sinuwun. Niki sirah kula ukuran 94. Kosek kuwi sirah apa gentong kowe? Karena nggih gedhe sirahe niku cerdas. Iya. Ikete ukuran 26. Dadi ming cilik kaya susu emprit. Mboten napa-napa semua. Niat kula pancen sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darmawangsa. Darma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisi-ngisini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng, wong sing ndao lan sak piturute. Iya Bagong. Sembah bektos kula kunjuk. Iya tak tampa. Bekti aja dibasake bektos. Nun nggih. Pangestuku Tampanana. Kula pundhes. Ora sak kula pundi ora usah dibasak. Nggih kula pundi. Enggo jimat paripen dayanana ing kasantosan pugulut. Anu sinuwun. Iya Bagong pangestuku Tampanana. Nun nggih penak nonggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi. Jagat Dewa Bathara. Inggih jagat. Bagong padha rarja sak praptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna. Iya.
Bekti kula konjuk sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan paring paitu paduka amawahana indak ing gesang kula sinuwun. Iya ya Bagong iya. Prayoga nunggon mulungguh. Sampun boten kirang sekeca. Wah, sapa iki? Gus. Sinunganu Ndara Werkudara ndeng lali aku. Bagong Badararja sapraptamu. Ngatunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula konjuk nggih, Den. Yo Bagong. Pangestuku tampanana. Nun inggih, nun inggih. Yen iketmu sesat sesuk ning nggon aku. Oh nggih, nggih. Mesti padha karo aku. Ukuran sirahmu. Oh nggih, sampean gedhe dhuwur kaya ngaten. Tirahe mesti gedhe. Tirahe mesti gedhe. Bangane gulune. Iya. Prayoga nunggon mulungguh. Sampun boten kirang prayogi, Ndara. Panakawan Bagong Badararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Nun inggih. Bagong Badararja, Bagong Badararja. Nggih wilujeng Ndara kembar. Bekti kula kunjuk. Iya ya, pangestuku tampanana. Iya, pangestuku tampanana Bagong. Nun inggih. Prayogakna. Nun inggih. Sanget anggen kawit dadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, Marse. Nggih. Selamat wae aku isih ajeg dadi abdi Ngamarta. Tasih. Syukur-syukur. Nomormu ganti kok? Mboten. Kok tak ora tau mlebu. Wah pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Kuwi nek diwaca wa. Ora tau masuk. Gantos kertu. Yo aku ngabari aku kok nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antaraning kowe karo aku. Nggih, nggih, dipun prayogaken panjenengan kangge busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot cahyanipun. Nggih ming cangkeme kekamban. Ah, cipok. Ngunake wong lanang kok cangkeme kekamban. Prayogaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora usah sambung rembug kowe karo aku ki mung ngabdi. Nggih, nggih. Engko ndadukani sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nggih. Mangke mampir. Suwung pa. Nggih. Engko tak perloke dela-dela ya. Nggih. Panakawan Bagong. Nun. Ana wigati apa Panakawan dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk ndungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun sotaken. Disotke karo sapa? Dikongkoni lho Diutus. ha kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katun Ndara Puntadewa. Iya ya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa. Iya ya Bagong tak tampa. Tiba sepadha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh. Mekaten semanten niku ugi. Semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya ya tak tampa. Nun nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya ya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem kalih RT nggen kula. Niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya ya Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Karjiyo. Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wes sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit.
Lah iki engko entek-entekke wektu nek to aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya ya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyana-nyana ditimbali arek bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku 1 Gareng 2 Petruk. Niki Petruk kali Gareng mboten kanggo niki sing ditimbali bapak. Blas ora ana Petruk, ora ana Gareng, kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Bagong. Dalem, Pak. Nuwun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya ya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya ya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki ngenirokke omongane bapak. Oh, lara ngerti kok yo. Wah, wis parah iki. Ngeten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Ngoten niku. Blegegek gek sadulita. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Kongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh Bapak paring pangandikan. Sowana pepundhenmu Pandhawa. Oh nggih. Merga dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah, bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis bayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya Jebulane yo ki apa? Jebulna niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngenten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki mung papan sanepa. Pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit, ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan dan papan pesrawungan. Ngaten. Oh, dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye Bagong? Kowe tak kongkon sowane Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun melih wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula matur kan sampean dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani. Bisane kaya ngene merga bapakmu. Bisane mukti ya merga bapakmu. Bapakmu ngomong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Monggo Puntadewa sakandang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikaning wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa Prabeya? Mboten. Duit. Iya, mboten. Panjenengan mboten prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan. Iya, Wis cukup menderita. iya Bagong. Nggih.
Niku wis suwe. Iya. Iya aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pranata cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusun. Lho nggih. Karang cangkeme kejembaren e. Ngarmune niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis prabaya. Jamrur. Jamrut. Hergene menika mboten, nanging pusaka ngamarta tetiga. Isih tenang, durung ana reaksi apa-apa. Pusaka ngamarta tetiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Wah lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak ngamarta. Nggih. Napa asmane sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih payung mutha. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga angka 3 inggih menika Pustaka Jamil Saipul Jam apa ta? Pustaka Jamus Kelima Sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku Pustaka Jamus Kelima Sada. Ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing anu Karang Kadempel dados syarat srana Bapak ngenipun bangun Pura Kencana. Werkudara. Nggih. Piye Dimas gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5. Pun Kakang ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi. Wenehna. Semar kuwi gedhe. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Lelabuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka 3 mau durung ana apa-apane. Wenehna tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso mbok gagas mbarep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa? Betul. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampean isih do cilik-cilik kula ngetutke. Nganti sepriki niki sampean wis dadi ratu sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Niku kula ya ora tau njaluk undaan bayar. Ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nrimo, wis sampean cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Iya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Arjuna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi penggenipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Bagong Dalem menengo dhisik. Wah, cangkemmu iki kaya omong wae to ya. Nek kula Sedewa, kula ndereke mawon kok Prabu, kula ndereke mawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos Koko Prabu menika wel maringaken pusaka tetiga menika kala wau, ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polahipun para Pandhawa? Bagong, wektu dina iki apa ingin dadi aturing kadang-kadangku kabeh wis sarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka ngamarta 3 tumbak Karawelang payung Tunggul Naga pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada mara boyongan marang Karang Kadempel jeneng ingsun ora bakal owel sarta ora bakal anggrundel Panakawan Bagong. Yayi kula wonten dawuh kula nuwun sewu sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung
perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Yayi, nuwun sewu lho. Sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan. Semar menika namung nuwun sewu. Kasaranipun namung batur. Ingkang sepisan radyaneh petangan kula. Lah kok ing ngatasé Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal mbangun pura Kencana. Menika engko sepisan. Kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe. Duwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar. Namung sedaya ingkang badhe katindakan menika kapetanga kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih to menawi Semar menika lair batos nyuwun ngambil pusaka ketiga. Menika lair batos kinarya syarat sarana mbangun pura Kencana nanging nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika wagingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Kiler Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngampil pusaka ketiga ing pengangkah supados sesak mangke saged ngembari dhateng pangaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu, kula ingkang badhe anggondheli Kyai Prabu tasih nganggep ing ngraka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho, kula ingkang gondheli pusaka ketiga menika Kyai Prabu. Nuwun sewu sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampeyan paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Peranganing Pandhawa 5 cancah wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang, payung Tungganaga, pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3. Nuwun sewu. Sampeyan lek ngitung saka ngendi? Hah? Sampeyan lek ngitung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan. Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep bebeda atine Bagong, ayo ora masalah. Waduh. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa, Bagong. Ngono nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lha pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi. Ngawur wae. Pripun kula tak takon? Apa Semar ki diniat elek? Nek Semar niku gadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Ning napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki. Ngoten. Supaya masyarakate ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute jojo sang. Terus yang dintoki apa kula tak takon? Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti ana gugah huru-hara. Ngono. Iki ya ngapa iki ngrusuhi?
wayangan kok lagi nesu templeki walang. Munggo walang kayu tak emplok kowe. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar Artuminda elek karo Sinuhun Prabu Darma Kusuma lan sak Pandhawane niku ategesan ateges niku ora patek seneng nek tegesan kula seneng. Adan tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak among karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi." Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi usape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani Pak karo Bapak? Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Gene sampean ora wani kok ngelele wong sampeyan dhewe ora. Lho, aku ki ra ngelele. Ngelele wae. Kok ngono ora ngelele. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelele iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhek. Bedhek ning ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng nih, babeh ora. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jane ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Ndarawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabeciane wong tuwa. Sranane men kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Sane karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane mung adu otot, tak ladeni adu otot. Adu kekuatan, tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh. Modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wangsulan. Aja meneng wae. Wang-wangsulan ngeten iki Bagong. Metu njaba ngoten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendina tatoke njaba. Mengke ndak perkarane berat. Ngoten. Rasa to omongi. Ngoten mawon. Kula mben ngendika pripun-pripun? Rupa wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Kudus. Setyaki. Siraman nganggo tirtaning kesabaran aja ngono Setyaki. Dimas sing sabar. Kanjengipun. Kula Prabu menika sembahan kula. Nek Kula Prabu dicecamah dening wong kono-kono, kula ora nrimake sing nyamah. Upamane sapepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur. Ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan. Nek boten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kanjengipun Sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih. mboten. Kowe senengane jual jawel. Anggere kurang jual jawel.
Niatipun pripun? Kula wis ngerti kok sampean mesti mbelani Ratu Gusti sampean. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki tahu roti. Nek mau kon baleni wis ora iso. Yen kowe nantang Koko Prabu, mungsuhe dudu Koko Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sapa? Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo Koko Prabu, ning kowe ora iso ngalah Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Ngono yo. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut? Saidat. Dora Werkudara ampun guyu. Niki lulusan kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa kate? Tak nek arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Tura wani aku. Metu njaba ah? Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis rasa kuwatir Setyaki mesti tak tokke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo dengar Ayo tatutke ora bakal mesti karo kowe balat. Tintrim madyaning Pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten kaperbawan kamurkaning Lurah Bagong miwah Raden Harya Setyaki dadak sakoling mangke kaya ana kaeloaning jagat. Mengker Ki Lurah Bagong mijil saking pagedhongan pusaka nengge tumbak para welang payung Tungganaga pustaka Jamus Klimasada tutwuntat tindake Ki Lurah Bagong. Senjata cakra ingkang tanpa beda panggraitaning kaya menungsa lumrah. Mulat tumbak karo welang payung Tungganaga tutwuntat tindake Lurah Bagong mijil saking kancing glunging nata Ndarawati. Nderekaken lampahing pusaka tetiga wow. Tresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kanggo mitiraning asta kanggo mitiraning asta aneng asta Koko Prabu dumados sing daredah menika inggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged mboten saged perkawis menika kedah paduka ingkang nganyirep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong. Nokna ngestaken dawuh Arjuna wonten dawuh. Ayo nderek pun Kakang aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi. Oh
ya bala Pandhawa mbiya gumulung mangung siring sata kura gambahung kesruga tite merut layut sagung para ratu sang Sutama Yayi Ragil ana apa dene banjur mabukuh ana ngarsaning pun Kakang nika Prabu mugi andadosna ing kawuningan menapa Kakang Prabu mboten sumurup kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta ana apa Sedewa sajak wigati kaelokan sing endi dene kowe matur ngersaning barep kakangku iya Kamas nun sewu kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumerep lah kok namung kula piyambak ketitik saparipurnanipun lampan menika teka mboten dipun rembak dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati kaelokan apa Dimas sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten ing antariksa wonten cahya 3 cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta inggih menika tumbak kala welang payung tunggul naga miwah pustaka jamus nyang jimat 5 sada nyata pusaka menika cariyosipun benjang dumados duk nalika semanten dumados saking para nalendra ingkang digdaya mila panggraitanipun lan prabéda kados dene titah swantah mbok menawi sami ngleresaken menapa ing dados penjanganipun Lurah Semar ketitik pusaka nalika semanten kumleyang piyambak totot wuntat lampahipun ki Lurah Bagong Koko Prabu Werkudara nggih nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Nawala ingkang drancang putih nanging bener ngendikaning Sedewa ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka nalindra ingkang debya Surasekti mula ora aneh yen to panggraitane tan prabéda kaya titah swantah Sedewa matur yen to pusaka 3 mau banjur ngetutke marang lakuning Bagong wah yen ngono pancen bener niate Semar ora kesasapan tumindak sing ora prayoga banjur becike piye Dimas dina samengko mbarep kakangku ora usah melu perkara Ngamarta terus pun kakang kudu piye tak derake cedhak nyengkar kadempel Mas Tuti apa kang dadi kesalahan iki Lurah Semar Badranaya nggih Rai ingkang rayi pun Ragil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Jodipati Koko Prabu mengkono Yayi inggih ya to yen pancen kaya mengkono nekula Sedewa sira ingkang ndak dawuh supaya meranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuking Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki kabeh sirepen mangsa Baranggon ki mbudidaya ana ning setaken dawuh Werkudara nggih tata-tata budal marang kadempel ya ayo tak derake barep kakangku Sedewa babar pisan budhanu kang padha sibuk jeneng ingsun Arsa kundur ngedaton kawula ana ning setaken dawuh Parmadal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sedewa purna gatine maranggilan sanadyan kundur ngedaton jlok saking dambar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing peromban cedhi manggung ketanggung japa paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandra kaya tansah ngerang penggali sang nata wau
wae wong mangan ki 2 piring nek dibladhek 3 piring 5 piring ya malah weng weteng ora penak. Guyon sak madya teruske lakon ku teruske guyon meneh. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Ayo ngger netepi marang kewajiban. Ayo tak derekke, Mak. Tan samar mamoring sukma sinukmaya winaya wingasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati ora kaya nata Ndrawati ing mledhar wonten sak jawining negari Ngamarta ngawe sangganing para putra pating bleber pating colot korteta mbludak aning karatan. Ndanging Prawadyabala pasur tambur miyang suling pepandhen dalutak miwa bandera kakandha warna-warna pindha jala triyana sri kawuryan Nuwun sewu Kanjeng Prabu ingkang putra ing pringgotanipun Gatotkaca Jumadung dawuh wanter pangawinipun paduka Kanjeng Prabu Ndrawati miwah Rama Kyai Jodiwati kula Jumadung dawuh Kowe ingkang putra ing Jangkar Bungkung Nunturja Jumadung dawuh Rama Kyai wonten menapa kula Jumadung dawuh Siwa Ireng Ndrawati aku nyadong dawuh Bapak eneng wigati apa aku nyadong dawuh anak Mantasena Gatotkaca Antarjantasena wonten timbalanmu wektu dina iki wong tuamu Werkudara ora duwe wigati lawan atmajane ya mung wakmu Ndrawati ingkang ngawe marang sira kabeh. Lajeng paripun paduka Kanjeng Prabu paring dawuh menapa? Ngerti ya, Nggih? Nalika semana wakmu tinimbalan swananing Praja Ngamarta ingkang wigatine nyara wedhekake marang pasumenane wakmu ing Ngamarta. Nanging babak anglayani jujur lan usuli. Durung nganti paripurna nggonku nampa sabdaning Kyai Prabu Darma Kusuma sawane Panakawan Bagong. Gone kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka Ngamarta 3 cacahe. Monggo Werkudara Janaka Nekrosedewa kabeh padha sarujuk. Ya mung wakmu Indrawati ing ora mathuk awan kekarepaning Semar. Ing ngatasé Semar kuwi derajate Panakawan, Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi wani bakal mboyong pusaka Ngamarta katelune.
tegese Semar bakal ngungkuli marang panguwasaning wong atuwamu Pandhawa. Mekaten wae. Iya. Mula wektu dina iki Bagong seling surup karo Setyaki. Yen nganti mengko dadi pasulayan Gatotkaca wonten timbalan. Antarja Wonten timbalan. Antasena Ana dawuh apa Pakde? aja nganti karo ndhen gawe ewang-ewang ana pamanmu Garba Ruji ya kuwi Setyaki. Aja nganti kewirangan lumawan Panakawan Bagong. Dari ngestaken dawuh. Lajeng pangadipun ing Putra bincang menapa Ora ketang sambung obor celok lintang mangkata dina iki. Yen Bagong gelem bali tegese manut pangrahing para Pandhawa utamane Wakmu ing Ndrawati. Nah yen Bagong ora gelem bali kowe tak paringi purba lan sesa mangsa bara nggonmu ngrenah kawan si Bagong. Dari ngestaken dawuh nyuwun pamit wae. Dari ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca Antarja. Bapak kok blas ora sambung rembug karo ngendikane Pak Ndrawati. Wah, yen saged dagan iki bapakmu kaya ora cocok, ora mathuk karo penemune wong tuamu Ndrawati. Terus teko malah Kresna kakangku bakal tegel karo Bagong Antasena. Piye, Pak? Kowe wae tak dawuhi. Bagong petukno. Terus aja nganti Bagong kalah karo wong-wong kae. Karo sing didhawuhi Kresna kakangku, nadyan kae anakku dhewe Gatut karo Antarja. Ning pancen belani karo Setyaki. Kowe tak wenehi kewajiban kudu iso ngayomi karo Bagong. Siap. Ngono gercah bagus. Nek ngono penggali bapak padha karo atiku. Aku didhawuhi Siwa Ndrawati janjane ya ora cocok, ora mathuk. Monggo kabeh sing dadi wigatine kakekne Semar ki mesti apik. Wangune ana rasa sing ora prayoga. Ana penggaling Siwa Ndrawati wedi yen to lenggahing Siwa Ndrawati kuwi mengko didesuk sarta digusur dening kakekne Semar. Bu, perkara kuwi aku ora ngerti, sing baku aja nganti Bagong kaningaya. Wah, aku ngrumangsani nadyan kaya ngene tau tate nampa pangudange Bagong. Tau tate digula wentah karo Bagong. Siap, Pak, mangkat dina iki. Yo, sedika ngesake dawuh. Setyaki nunun gatanira wirang tumandang Setyaniku garwanira gawarnira ing Bagong wani karo Setyaki. Angga
dianggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Sencaki? Sik, sabar Om. Ora sapenake dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, nah sampeyan iku juragan kula e. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Darawati, mongko Sinuwun Darawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Ya bener sampeyan iku Senopati Darawati, ning sampeyan kudune iso metong, iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampeyan padha karo ana bebasan ora mangan nangkane ning gabul pulute. Ala? Wes saniki sampeyan nek atur ngajar Bagong mengajar, terus entuk-entukane apa? Malah saya geger kahanane. Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak preso, bapak krungu. Saya nesu bapak. Sing materi Bagong sapa? Setyaki. Bapak terus cancut Taliwondo goleki Tenggar Borusi. Ketemu sampean, arep sampean digdaya. Wani para bapak? Hah? Piye iki kok ram dadi piye? Wis gleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak. Pripun? Monggo, ora masalah. Aku arep tak tonyo-tonyonan. Aku arep tak antem-antemen, ora masalah. Aku arep tak ajar-ajaran, aku ora apa-apa. Wis lara kula lakonane. Mati nek perlu kula wujuti. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek. Bagong mung belani karo Bapak Semar. Merga Sinuwun Darawati nyenyamah jenenge Bapak Semar luwih-luwih Sinuwun Darawati suudon karo Semar Badranaya dianggep Semar bakal ngembari panguwasaning para Pandhawa. Ora mungkin iku terjadi. Mboten bakal mungkin terjadi. Ning wasemono sampeyan lara ati merga Sinuwun Darawati tau nek-nekke terus sampeyan arep ngajar karo Bagong. Ah monggo. Aku ora masalah. Nek ming tok poloe aku ora masalah. Wis lor cilik lara gedhe tekane pati tak wujutane ora masalah. Wah, wis Sencaki iki tenanan. Tak kira nek gojek terus maplek. Waduh, bathukku metu gedhe ya semua. Wah, lah kok iki wahane ngene iki aku jelas kalah. Kono Senopati Darawati gak aku mung wong cepete kaya ngene. Nang nganti kono nggawa gada wesi kuning. Aku ya ndek gada ning jelas kalah. Upama didu jelas nggon aku ajur. Yakin sumpah, wis iki nek aku ora mulih ning Karang Kajompel iso dadi banteng tenan ning kene. Kaya isih ngoyak ya Sencaki ya. Wong kene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah. Wis mlayu, mbok mandeg le ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek mlayu ki sikilku gathoke. Pupuku ki gathok dadi wuh. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Pak. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngopo, Gong? Mate aku. Wes cilaka tenan iki.
Rana ketemu Sencaki. Bulkresna wis ngetapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukane ngaya ning dalan yem mok yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan riki mesti kowe Bagong wani karo Siwandarawati. Pecah sirahmu dies piur. Modar kula. Rasa nangis. Rasa nangis apa? Arep diajare kon ra nangis. Menengo sik to. Kowe tak kandhani. Apa? Lho ora basa. Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Harwaca Kakang Turja, Mak Setyaki kewangi Siwandarawati. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya, tenan ora. Antasena badi si ana Bagong gawe nenal marhum. Ngoten. Ora, Tenane? ora. Lah terus kon ngapae? Anu kenapa? Bapak ngremangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentala. Terus bapak dawuh karo aku, Antasena. Ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko sembrono ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Esti napa? Estu, Estu napa? tenan. Nek pancen tenan terus pripun? Maju meneh. Kon ngapa? Pedhuke Pak Setyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangina, Sena. Ngono kuwi jlomplongke aku modar. Kowe iki kok bengok-bengok ngapa to? Aku omongane yo aneh kok. Nek muni arep ngewangi kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kasekten. Iya. Apa? Pusaka? Ora, Daya kasekten apa? Tinata mendadina menten? ora. Ning kowe aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing ning awakmu. Manjing nang riki. Iya. Terus metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem. Ora, Riki. ora. Napa riki ciut ning ngombo. Kita ciut ning wis kuat jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngapa tambekan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan, Iya, tenan. wis ge wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing ning awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Amuk Suramata Jayamrata. Enteni kono Setyaki. Wis ge wis yo. Ngampet ambegan. Engko aku tak manjing ning awakmu. Nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena.
Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni Maya Wisnu Pratenta. Oh. Gong, wis. Nane, Wis. sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula Kowe ngopo-ngopo iso? masa Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. wah. Geleleng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, engko nek ngapusi, Ora. nek mabur carane piye? Sikilmu gedrupno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, geleleng iki. Ya mung sementen iki. Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa malah ini. Ming mega tok medun mawon. Nek medun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes semene wae. Wah, geleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya Kyai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi-endi ketok tenan. Wah. Wit, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, Duan. Wah, ora umum nek kae. Weh lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wes ndak dosa. Berapa ini kena medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Wah, geleleng tenan ambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi. Mengarep memburi. Mengarep kena memburi kena. Wah, ya mung peteng kok. Ora ana apa-apa bumi iki mung lemah tok ning kok kaya le ambegan iki kaya ora sesek ya. Edan tenan Darata Cina iki ampun tenan iki. Waduh. Wah, asem kuwi kuburan. Nyundul mayit aku wae. Rono wis cilaka, ya ora weruh arah nek ning bumi iki jan. Wah, jan. Wah, aduh sapi keng. Tak serondol mongko jebol Ais kaya mapiur nang silah semen ra apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambune. Jedul. Ya. Amo Suramarata, Jayamarata, ayo Wresni Wira. Setyaki Bima Kunting. Sini. Kowe mungsuh Bagong Kewirangan dina iki wae. Sumbarmu manguwuh-uwuh karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki kowe wis ngara menang karo aku. Ayo. Ngantemo Bagong.
ngantem nek perlu gada wesi kuning gada wesi biru tak keprokno sirahe Bagong nek nganti aku iso tekanen pati aku meguru karo kowe tak andani apa mentas meguru anyar arep meguru karo ora apa ngabari kowe mencorong tejamu sajae wani tenan karo Senjaki kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur mumpung durung kowe modar dening Bagong apa kira-kira kowe iso ngalahke Senjaki lah iki delokke sik nek ngene iki kowe kira-kira gila apa ora nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora sawangan Senjaki loh bukan sulap bukan sihir pokoknya ayo iki namanya nimblis sirahmu pecah dadi 8 Senjaki awas bejanani Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara wonten menapa paman Bagong mabur nggih menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi menawa Bagong saged ngambah Dirgantara kula aturi marspaosaken menika wonten nginggil menika kula sumanggaken nggih mabur lagi entas dadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua ayo Sambata colke colke anak wani orang ngelimpis kok mburi colke dapure kaya ngene iso mabur ora mung mabur delok ayo udus ketok kowe Gatot Kaca kok JT men muran gugu arepe dhewe ayo Sambata kowe mabur iso ambles bumi iso apa-apa aku trampil malah gak sawangan lho iki yo langsung ambles bumi cus edan ora edan iki tenanan piye mendel meneh aku kulino kok tak ketoke ndase tok ngene iki lho ayo ngene iki piye ayo ndlup ayo kowe ayo metu gane atiku metu ya metu candak dening aku Sambata untir gulumu pedhot modal kowe kowe lah mentolo tenan to sampean ora mentolo sebab apa kowe wis ngece karo Gatot Kaca kowe ngiyas karo Gatot Kaca pun mang tugel wis ora masalah wis mang puntir gulu kula ilang ndase ra apa-apa engko tak gantine ndas tolo manisa cilik kae pedhot jangkamu mang pedhot hi mergane batimu mas wis rasa dadak ngemanan karo Bagong mang pateni mutar
mati dening tangane Gatotkaca. Kyai Semar, aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar, pidana apa sing bakal tak sandhang? Merga Bagong ngewiwi karo Gatotkaca, Bagong ngena karo Gatotkaca. Tekaning pati merga saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar, aku sing mateni Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki, Bang. Edan. Agene karo wong dirubung semute gila. Oh, ala ndekno kaya ngono kok glelenge Raja Matut. Ana wong pindah merga dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali wara rumangsane. Ayo, siapa lagi? Siapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo. 1000 entuk 3. Kene. Ayo sapa sing kira-kira mungsuh Bagong legane atiku ora bakal tak tinggal loncat. Wangsareja, Gus. Antarja kok Wangsareja. Iki kakangne Gatotkaca iki anak Werkudara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo kowe? Arep nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Apa rumasamu tak anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Gatotkaca gila karo aku. Sencaki mundur. Aku meng kowe, Jo. Lus. Jajo. Ya wis men apa? Apa kowe ndek kekuatan? Sawangen, Kowe ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Delane ora percaya. Endi mabur? Lah iki mau. Aku nek mabur ora tau suwe aja. Sedhela wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangan, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki delan. Endi? Ya ora mandi kabeh ta iki. Oh, bajigur iki. Metu ora omong-omong. Soale iki nek metu omong, aja mung meneng wae. Apa nyasmitani? Ngono. Dadi kene iki ngerti ora mung tiwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer, suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi, aku wegah nek ngono iki, Gong. Ha iki piye iki ijek siji e. Kene mlebu meneh arek. Ayo mlebu meneh. Wis rada sauntara kaya mlebu meneh kene yo. Cah sirahmu modar kowe ora. Pansane maya ijek nom ngomong. Apa itu? Dimas Antasena, oh Kang. Kok malah ngewangi Bagong. Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paring dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek Kakang ngewangi karo Siwa Ndarawati, monggo ora apa-apa. Arep gendak sika karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Cengengesan tak keplak sirahmu. Piye ditantang adine ora wani. Iki luwih enom lho. Luwih enom yo men. Rasa cerewet. Mundur.
Udah mlaku kok mundur ki ngopo? Engko senene. Mundur kok maju ora. Ngono wae. Ya to, Gong? Heeh. Ya nek pancen arep gendak sing karo Bagong, mungsuhe dudu Bagong, ning Antasena mergo entuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Betul. Kariwane apa ora? Ha to to. Hus. Ya wis yen pancen ngono pun Kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah. Alah wedi wae. Pucet tok. Ketok raine pucet tok. Nek aku gelut karo wadiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Wis ora ngono. Iki kan masalahmu, masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku mengarep pengen nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa? Mergo penonton semene iki lho ono sing ngerti gerute Antasena karo Antarja. Nggih to, Sederek? Wah, edan malah diumumke iki piye to? Nggih, wani ora? Ora. Ah, ngono malah jelas. Wis kono nggih minggat. Us. Iki karo kakangku kok ngono to. Iki kok tas-tas to. Wis ping pindho lho kowe ngeplak aku. Wong tuwae. Nesu wae piye? Nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe. Wis ya ora. Wis tindak riyo. Ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antasena ya. Malah Kakang Garukaca kandhanono. Mengko aku kowe karo Kakang Garukaca sowan ning Karang Kadempel. Arep ngopo, Edwan? Lho. Bapakmu kuwi kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Us. Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh, nggih, nggih pun nek ngomongke do mlumpuk kok do menyang tenggen kula. Ya wis Bagong ngono wae. Nggih. Wah. Alus iki ambles bumine. Iki blas ra nyuwara Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Oh tak tothok lambemu lho. Wis kowe bali yo. Weh, atra ditakokke. Kula isih ndek kewajibane. Apa? Tumbak kala welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Seneni bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka nika. Gong, tak kira bapakmu ki pancen niate apik. Buktine Noleo. Pusaka Ngamarta 3 lah kok do nututi karo kowe. Darius. Iya. Ngono aku noleh ra ana apa-apa. Noleo sik to, tak culek matamu lho. Iya aku kasar ya suwe-suwe. Omong dipaido ngono kok mripat arep diculek ora. Udus. Weh, lah kok nyoto ta iki? Ya kuwi pusaka Ngamarta. Sing dawa niki Tumbak Kurawelang. sing mingkup nika Payung Tunggul Naga. sing kaya layang. Layangmu. Wah, iso nyanyi barang kowe. Iso wae. Us iki wong edan ora. Nun ngapunten aku lho niku iso bales ya biasane refill. Reflek nek gareng niku iso balas-balasan ngonten niku soalé ora. Lah terus sing kaya gir becak niku Us. Kuwi senjata cakra. senjata cakra. Iya. Wah, jan kok malah papat. Kuwi katandha nek kelakuaning utawa tumindahing Siwa Ndarawati kuwi kleru. Mula pusakane trima uncat saka Kancing Gelunge. Terus Gawanen. oke. Kula gawa nggih. Ya. Mungkin aku alat. Waton kuwi nyembah ping 3 ora kualat. Le nyekel nganggo tangan tengen, ora tangan kiwa. Tangan kiwa ki kotor. Sampeyan kok iso basa Indonesia? Reget. Ora ngoten. Wis kok kebablasan siji. Baleni mboten? Baleni. 1, 2, 3 wis. Ngono. Tengen. Tengen. Ngegedete.
Aku iso omong tengen. Iki tengen iki. Iki tengen. Iki sik biasane ciduk. Iki. Piuk ngono. Wes. Gawanen ngono nggih. Nyuwun pamit nggih, Ndara. Sing ati-ati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa. Ngati-ati kono Gong. Pasrahke bapakmu nggih. Engko aku nyusul kowe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ngamen nggih. Yo. Tresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kanggo mitir kang mitiran ning asta Arjuna wonten maring dawuh bareng tak sawangsa kadohan lah kok Bagong malah ndotong pusaka nyatanipun sanes niyatipun Bagong namung pusaka ingkang bidal piyambak saking pagedhongan pusaka Koko Prabu dalah ora pati ndugamana mbok menawa Kyai Semar nggunakake kekuatane supaya iso ambedhol pusaka ngamarta katelune lajeng kepareng Paduka Arjuna kula wonten maring dawuh ora jeneng pun Kakang aja kelawan Siadi nanging saka penemuku apa ora luwih becik lamun dicoba ditodhi lahir batine Kyai Semar pareng Paduka kados pundi aku tak nanjihke marang Kayiwangan Panangkaran Suralaya sowan Hyang Kulon Bathara Guru babakan perkara iki ora tak anggap enteng nanging tak anggap abot sabab yen to anti kasembadan gegayaning Kyai Semar kan wurunga mengko bakal ngembari marang kadewatan nah itu lho mengkaten lajeng menapa tindak Paduka kula nderekaken tunggunen sawetara ning kene wae Janaka mengko aku ora suwe bakal bali meneh ning papan kene sendika ngestaken dawuh Koko Prabu Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka iya ngunekke yaine iki jan wah dirasake jan ning telapukan marai abut ha iya iso marai ler ning yo penak lho ha iya mongko pas suasanane ora patek ngantuk karo nyeruput kopi panas dasare kopine kopi asli digep-gepuk kowe nganu wae kopi iki paling enak kopi luwak weh kopi luwak kuwi paling penak enak tenan kuwi arep kopi iki dumadi saka kotorane luwak ning pancen enak dhewe kopi luwak kok iso saka kotorane luwak mula jenenge kopi luwak Truk luwake kon mangan kopi engko teleke luwake kuwi diolah dadekke kopi mula jenenge kopi luwak wo mireng kowe tak triye kopi Bagong mah maksude tak triye nek gelem ya tak teri apa-apa dicipi sike sawadah moh kopi Bagong ora ya anggepe kowe iki kaya luwak ngono kae katene ambune ora karu-karuan ya genti aku ya rek genti kowe arep nembang apa Truk iki mau aku wis temonjo wong tuwa iki rasane dadak sing werna-werna
sing kepenak tur sing temanja. Ya. Tak nembang cara mbiyen. Sakarmu arep nembang cara mbiyen cara apa? Tak bawanane kae lho sing saka mentit kae lho. Dong aku. Di anu pindhase. Lungeng kadang semono. Ya coba kaya ngapa? Tibake apa, Truk? Ya engko tibake Sarayuda nek tembang kuwi tembang Sarayuda tibake sungguh sing perkara aneh-aneh men di anune Bagong. Oke. Lungeng kadang rumambat met krambil kadeng. Wah, cejan. Ana randha menyang sendang. Metak-metak nyangking mentong manuk podhang hamencok nang papah gedang nucuki waing kemundung nucuki waing mundung Kyai Duda ngombah jagung kepleset kecemplung kedung yang biongnya anak momongen biong gunalalal ganel ngopo ya Reng gemes aku nembang kok apik ra sama-sama aming sak gunalalal ganel kok li kepenak lho ora kowe. Wah, aku nek kalah karo kowe isin tro, aku ki laire dhisik aku mbangane kowe kok nek men tembang kaya ngono kuwi jane kowe ki sing ngajari aku meng kowe ra eling. Oh iya. Tomong iki kok. Lungeng kadang. Waduh, suarane serak-serak ning cetha. Rolambat. Wah, kenyederen, Reng. Wit krambil gading. Wah. Kudu kalah ora kalah apik ana randa menyang sendang metak nyangking mentong manuk podhang hamencok nang papah gedang no cuki waing kemundung nucuki waing kemundung Kyai Duda ngombah jagung kepleset kecemplung kedung ya waduh nyanakmu mongen piung kenal udel kok dimut lho kaya enuke Saragem lungeng gadung saka dhuwur hah saka dhuwur lungeng gadung ora telu cik ora telu ndek ning telu dhuwur lungeng gadung aku nek kalah karo kowe isin aku entuk penghargaan pekerja seni oh lungeng gadul gadung rumambat wit krambil gading hedian ya kudu kalah kudu menang merdu ya ana randha endi lho ana randha kok endi ana tembange oh tembange to ana randha menyang sendang
Wah. Meta-meta nyangking empol mendong. Mano bodang. Waduh. Amencok nang papa mama. Papa gedang nujui waing kemundung nujui waing kemundung. Napasku santai-santai terus. Iya, anu. Kyai Dudong Mbah Janggel jagung gung kepleset kecemplung jugangan kedung yo waduh lemet cucu cangkeme lho yo piung anakmu patenono mongen binal biung yo arep ngopo ya? Arep dolanan budele Petra. Hei, dicokot ora. Gemes aku, lak tonyo sisan ora. Mak aku gemang dipondong sing klambi abang. Wah, joget terus ya. Iya. Ki mau piye to bukane? Mak aku gemang dipondong sing klambi abang lelo. Kendange loro sik. Wah, kendange loro. Heeh. Tangane pira? Loro. Nong tung tung dang ketak tung dang dang tung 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 tang tung tang tung tang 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 tung tang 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 tok blang tang tung tang tang tung ceng tang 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 tung ceng tulu tang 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 nung tram tung da tung da tung tang tung tang tang da tung tang da da tung tang tung tang tung tang tung tang tung tung da da tung tang da tung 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 ande kata lho Bagong anggere mumet ra sirahe ra kaya ngono jeneng waton saking nyelkop-nyelkope ora gendi kowe Gong ya manjak-jaket ya mergo mburi rada dawa iki oh ngarep cendhek ngaturke apa ngomong terus terang yen pancen wis bosen wah lagu kuno meneh ayo aku seneng kok mbok men ya ngomong terus terang yen pancen wis bosen ora susah kakean alasan nek warna sola
lan ragamu ajo manatahan. Aku tansah mung dadi sasaran timbang ngono kuwi ngomong terus terang ngewer lho rewel kok ngewer oh rewel to rewel ngene salah ngono salah klawer Klaweng rewel kok rewel. Yo dicobani iki piye to, dicoba. Dicobani tenan dong daftarke. Ha iya. Yo, dibukani saka apa? Manut. Ya, timbu yo monggo dados. Sik. Iki dong apa e? Tak kon nembang rewel malah nek kok suwimen bukane ngono ku ya tak keprok watu modar kowe. Iki bukane ngono nek suwe banget to neng. Mbok disingkat wae nek tak tung tak ora aja ngowahi karo sing nyipta. Ora apik, Gong. Oh iya. Yo. Rating. Oh, ada. Nangge wae. Dadi pengendang wis tak gawe wirang. Oh. Carane gawe wirang. Akeh mau buka mau rasa ditampani rak kewirangan. Tok. Kok tok entuk rancakan. Kanthi kentekan wilahan. Nah iya. Pemeneh Gong sing kira-kira kowe pengen nembang. Sing laras-laras wae ya, Tru. Iya. Sing rasah ngrekoso-ngrekoso sing kepenak wae. Gandeng iki ujube merti dusun? Iya. Utawa bersih dusun? Ya, ora prabeda
Ora beda karo nek bersih desa. Ya. Iki gandeng jujumbuhke karo kajate mbeng iki ya kuwi bersih dusun mula ayo do ngunekke operasi zebra. Mbok rasa do dirungokke ya terus aku suwe-suwe iki jeleh ngono maneh bakal. Ya ora ngono rang kowe iki yo. Aku iki bola ya. Kancae mung do dinengke wae ora. Maksudnya bersih dusun. Bersih desa. Apa niku? Kuwi ra ana nganu to, Gong, ana apa jenenge bawane to? Ana iki bawane. Ya. Bawane ana. Ya, Terus mlebu engko dinggo pungkasan iki kok ndak le bubar kesuken terus. oh iya. Kepadangan. Wis dijenke karo saka Dinas Pariwisata. Ya. Tengah papat. Cabut. Oh iya. Doktere wis teko. Oh iya ngono kuwi senengane. Oh iya ngono kuwi senengane. Cabut ki wis bubar. Oh iya. Monggo. Sapa sing bawa? Truk? Ayo Mbak Ayu ya ora apa-apa.